Wah, rek nasib men aku iki diwaneni anak sak mantuku dhewe. Niki nandi arek loro iku. Aku ditinggal dhewe, nasib. Mak semua apa? Oh ya kok ketok melas. Lah yo paling yo mikir anake kate mikir apa maneh. Parane ya Ayo. saken. Maksum, sampean apa kok ketok melas? Ayo mak. Aku wis ngene iki rek kata ya apa maneh. Kira anake sampean mak Yayo ambek Cipto. Pikir wis mak arek loro iku jarno wis, sampean sing penting wis mari mantu. Lah ya apa kate gak mikir nduk mak diwaneni karo Cipto. Hah? Yo nduk ababmu iku lho, sik enom wis gak karu-karuan kon gak tau sikatan nduk. Kok kopros men kon iki sik enom. Mangsane sampean apa sampean yo gak batik ka mak. Wadek mak, makane emang tak tutupi. Lah yo kok iso ngilokno ababe awe batik lho padahal dek dhewe pisan. Lah iya. Oh, lah kon kok dijar-jarno tambah kurang ajar, Nduk. Oh, titenono kon balik ya, Nduk ya. Oh, arek kurang ajar. Li, kabar-kabar kan kapan niku anak Sumini wis rabi. Aku wingi kok dak didun, kok ora dikabari lek. Ya ayo iku ah. Iya, Ya mbok kok semini sentimen mbek kon. kok iso iku lho. Ah, Aku ya iku. aku wingi nang Surabaya. Lek aku dikabari ono rabi-rabian mungkin aku kira-kira budal. Jan Sumini ku ben. Yen gak seneng kowe mbek awakmu iku. Jan aku iki apa ya? Lek kadek tak rabrak kok di bongko wis tuwek kok. Lah ya iku wis jan wis gak satu karang. Ah, iya. Semini jan ngono iku wis. Wis gregeti wong iku Lah jan. iya. Jan pengen tak. Ngomong kapan sih rabine iku? Ya wingi ku tak kon budal langsung dirabino arek loro iku. Jan nemen wong-wong iku. Masih wati ora ono sing ngabari jan tambah wati maneh kowe. Kok ngomong-ngomong wati kok malah dadi anu ning wati aku yo. Bukan. Greget ning wati aku. Jan kapan-kapan nek ketemu Yayu tak labrak. Lah lek kon nabrak ayu. Lah lek keguguran ya apa? Di penjara ta kon? Lah iya yo. Ngarep meteng saiki. Aduh. Tambah gede. Lah wingi tambah gak kleng manten ketok gede webo ta wong-wong wingi. Yo iya to wong ane jero wetenge ono bayi bajang. Wingi pasti kayak mangan soto. Sotone wanyep tipis-tipis lagi. Ambek ene kon cek kolune mangan sotone Sumini. Kepala nek ngarepan wingi. Kan sajane blas. Gak bondo pancene. Dan Sumini. Jari lanange sugih ku, Cipto iku. Tapi peranane welek kok luwak. Soge opo nek koyo luwak ngono prawenane. Salah nggawa iku nggawa pickup, gak nggawa motor. Nggo pickup. Iya nggawa pickup lek kon. Astagfirullah tak seru aku sumpah. Ngomong panganan. Kok marah luwih sih saiki. Kalau bakso wis. Lah kon kok pinter. Ayo Wis. dunganen pinter kan. Ya wati ya Allah, kok tambah gede kok. Lah ya iya tayu. Lah wingi ayo. Duh, saiki anak cincine. Pirang on. Lek iki koyo 1 kilo. Iki 1 kilo, iki 2 kilo seprapat on, iki walah setengah kilo lah iki. Mbok tak utangi wat aku. Iki tak gawe tak utang-utang no. 2 gram ae lho tak. Wis malas, Mas. Saiki Mas, ini lho. Apa jenenge? Ya apa? Sotone Ndek Mak Sumbiawo. Wanyep. Mosok sih, mosok kasih kuyah ta maring. Nyep. Salah lek ngrisi wae yu tipis-tipis. Selama lek ero. Tipis-tipis salah kan oyahe, kan bramang gorenge. Ya, Kerupuke ku ayem. Ya ana gede tapi ayem. lah ya apa ngono sing masak iki bagian masak Sing masak iki sapa sih setake? Apa tak sumini dhewe? Apa sumini dhewe kan ora endos masak antene sumini. Wis paling ala kadarnya wis ngono iku. Ora Sementing ngono dadi kok. soto lah Iya. ya. Dari ini mantune sugih yu. Lah iya. Temenan tak. Tapi kok nggak pikir pingiku. Iya nggak pikir. Tak pikirku nggak montor. Pikir dia dihasil kembang-kembang ngono iku lho yu. Alah, tapi ya saaken ya. Hmm. Jadi ya rondo. Kalau golekno te ya apa? Anjene Yayu ku ya kebacut. Ya ya iki kepatut diayu anjene. Tapi piye nah wis kadung nasi Lah udah menjadi iya. bubur. Salah sanan Ya, teruyu. Sing elek-elekku tumbakno pikep. Sing aja yuk. Tumbakno kijang. Duh, anjene ngono. Ya iya Bener, kiring-kiring omongan. mantan wis ngono iku. Oh iyalah. Yo. Yuk, ayo iku. Yuk, yuk. Yuk. Yuk ini ayo. Apa yuk? Wis ini yo cepetan. Cepet ini. Kenapa sih? Salah kini lungguh kini nduk, sing anteng kini nduk. Yo, wetenge tambah gede.
Ngono nduk Mbak Wati kita tak. Ya apa sih sampeyan Mbak Wati? Waduh, wetengku rek. Alah, ra kira keguguran atasane diotek ngene kok jarene. Oh, tak banter iki. Bojomu nanti. Embo jare golek batagor, soalnya aku nganu apa jenenge ngidam. Ngidam apa batagor? Heeh. Ngidam kok batagor yuk ngidamku sing mbok elit titik. Lah wong jenenge ngidam Mbak Wati. Ya Jenenge apa? ngidam. Ngidam kok sembarang, batagor. Pak. Untungnya batagor sik ono lah nak ngidam manggis ta apa golek nang Malang kono ta. Lah Ngidam iku ya anggur. Strawberry. Enak-enak. Lengkeng. Ngidam kok batagor. Ngidam apa yuk. Sing kepinginku bayine, duduk wong bayine. Iya, bayine iki soalnya kepingin. Nah aku biyen metenge Nurul. Heeh. Ya anggur. Kelengkeng, rambutan, Kami wong tir. Lho ya iya ta secara lho. Ya apa ngidam kok batagor. Pengen tau wat-wat. Lah iya, batagor masih ngono ya enak. Batagor ngarepe dhisik tuku Ya batagor. ndek ngarepe sekolahan iku Mas. Tambah iku ngarepe sekolahan. Lu kok aku mangani. Kayamu wat. Tuh, coba ngono ta wat. Lha jane nyoto. Meneh tak tukok anggur tenang ae. Tak Pancen bergizi iki. Anakmu iki aja dipangani batagor pare. Mbak Wati, lek sampean gak sida nukon buah-buahan mang, anakku ngiler sampean sing tanggung jawab. Beres kan ngenyek aku ando. Mas-masan Cukun, mas-masan iki lho. gak mati. Ya wis. Beres tak tukokno sing bergizi. Lah kan ciptaku nyambut gawe apa iki? Nyambut gawe ndek pabrik rokok iku lho. Aduh, kok pabrik rokok. Golekku sing kantoran ngono lho. Kok bojone Wati ngene iki. Mas ya ta lah. Rasane. Kan kok cek iso tuku ngenekan, Nduk. Kan kok Cukuken kok lak gak ditukokno. kan cek iso tuku kok Mbak Wati ngene iki. Iki ali-aline tak bae Mbak Wati siji. Gak usah dipek. Lu malah sampe iki ngotel ah. Ya apa itu dipek. Lha masane ngotel ta ya apa? Piro sih iku regane sing ali-ali? Kantangan sing ndi? Nek ali-ali iki selawe. 20.000. Gram. Selawe juta. Terus iki swidak juta. Ya juta tayu. Lek iki 75. Entah ngono. Lah kon golek bojo pegawai rokok. Iku wisane wis meh 100 lebih ta ya. Tak gawe iki ya dhuwit tok ta iki. Kalunge yo. Kan enggak kepengin nanduk kalung koyo Mbak Wati ini. Ya pengin tapi sing gak tuku apa? Wis Pak. Ojo pamer engko bayine ngidam. Oh ya sing digunane tuku enak iki dipamerno tayu yo kok Lah iso. kok iki ngidam njaluk iki piye? Ah yo aja. Iki tuku gak ngotel. Ya wis. Yo ojo dipameri. Aja kepengin yo. Nak, Pin pencet ta. ya tak mulai engko anakku ngiler delok mas-masane sampean. Lupane bojoku wis teko kok mari tuku batagor kok. Iya tak kandhani meneh lek ditukokno bojomu batagor apa sate aja gelem tak tukokno buah-buahan anakmu iki bergizi emane wis pira iku wis 6 apa 5 Kayak 6. dilungkan lak pitonan Pitonan ta iki, maksum iki. duit tok nduk senang mulih kan nduk Pitonan ya wis bojomu kongkon golek duit sing akeh kongkon gue ling rokok sing temenanan Wis mati ya, tak mulai ya. ya wis hati-hati ya nduk ya hati-hati ya Heeh, mati monggo. ya tak pikir iku bojone ayu kelapa tadi Pak kerja di rokok Tak kira yo yo. lah iya Kan iso ulung derajate makne lah iya tiba Ini tambah susah. tambah susah wis wong susah tambah mantu kayak ngono iku waduh saaken salaman yo meteng dhisik iku lho ya tuh saakene maksud kasih wis pitonan duit maneh golek nandi sing winginane koe jarine. durung Tanganku yo iku gak dirame-rame terus saakene maksud kancane sire ana katentenmu iku lho silehno. golek balekno mbek apa yu maksud ini ya lah tak silih cincinku iki wis aku mulai Mulai ya. anakku durung tak tangno wis ya aku tak mulai ya Heeh. ya sepurane ya yu ya
Mbak Angel suwun ya Mbak Angel, aku mari dijak nang salon. Rambutku tambah gini tambah apik. Iya, gak lah nyanyi mak ini anaknya. Yo, nyanyi mau uang Alah ora iku Mbak wis beres sampe aku ngurusi mamae. Nyanyi weh nama nyanyi ini mak nyanyi nak mama nak Ora Mbak wis apa jari aku wis. ini mak nyanyi gak orang. Ya apa Mbak aku lu terinspirasi karo sampean, pin ayu kayak sampean. Iya, mak nyanyi ayu nak aku nggak wati ya. Alah ora wis ayo Mbak mulai Mbak. Lek dian mama kok aku sing nganu. Ya, ayo. Masih. Lah mangi kowe. Iya, kasih. Ya Allah, Rul, pacaanmu kok malah gak genah ngono sih. Lah yo mbakmu pacane rambara gendang ngono sih. Ya karepku aku tinjungkel bate macak ngene macak ngono. Sak sisirku. Kon lah di bengkolang mama kuapok kon guyu aku. Aku lek dibongkolang mama berarti awakmu sing ngompor-ngompori. Ya jelas aku ta, lah kate sapa meneh terus. Delok entah sing klambi putih sing sok wayu sing rupane kayak terenggiling iki lho. Ya apa Mbak sampean dilokno kayak tenggeling ku lho. Aku ngene. Ya rupamu kayak terenggiling. Yo, kudu terenggeleng jeng iki lho, Jeng. Iki lho, iki lho. Iki lho. Sampeyan tau dilokno kayak bekantan iku lho Mbak. Mas-masanku tambah akeh, benjo tuwa nang bape arek-arek. Rul, kono iku. Mah aku atau sapa mana? Kono run sapa, Nduk, pacakanmu koyo ngono? Heh? Ya pancet mah kayak idolaku Mbak Angel. Kayak konjel. Kau ri apa anakku? Mamamu ngamuk. Jelas ngamuk, anakku kok pacai kayak apa iku? Kayak dares iku. Enggak apa, ya ngene. Ya, aku. Mbak Angel, Mbak Angel. Mulai. Oh, rupamu tambah kayak dares. Ayo, mulai. Tambah manut Angel lah, kumpul Angel lah, kawan. Sum, sampean opo kok ketok melah. Goblok, Cok. Gila kayak Ayo, mak Angel yang ngayu. Nah, aku mak Angel. Mbak Angel.